Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Berbapak nerusakan mujahadatin nafsi. Dalu niki badhe kuaturaken bab khauf semangsa kapengker kula naten bab raja pengharapan dateng rahmatipun Allah, pengharapan dateng anugrahipun Allah subhanahu wa ta'ala. Wasedaya niku bifadlillahi wa birahmatih, sebab fadli Allah, sebab rahmati Allah. Milo jiwa kita kudu diisi sifat rojak. Sifat rojak ini sifat sing mahmudah. Sifat sing mahmudah, sifat yang terpuji. Berbapak termasuk sifat yang mahmudah malih sifat khauf, rasa takut kepada Allah. Tiang-tiang sing ahli syariat niki rasa takut neraka Allah, rasa takut siksaan Allah. Tiang-tiang sing ahli thariqah rasa takut tidak bisa sampai kepada Allah. Merasa takut tidak bisa wusul kepada Allah. Tiang-tiang sing ahli hakikat merasa takut tidak dapat mencapai as-sidqu fil ubudiyah wal qiyamu bi huquqil ubudiyah. Di sedaya yang sing ngadap Allah, baik niku pada tingkatan ahli syariat, ahli tarikat, ahli hakikat, semua harus mempunyai rasa takut. Kalau bapak mangke kula aturaken bareng-bareng, baik niku wong ahli syariat, wong ahli thariqat, ahli hakikat, rasa takut dhateng Allah subhanahu wa ta'ala. Wong ahli syariat pertama niku kadang merasa takut dengan proses kematian. Proses kematian memang sangat menakutkan. Sebab duluk sekolorone mati, niki sangat menakutkan. Masing ahli syariat tarikat hakikat ada rasa takut lagi. Rasa takut nek sampai mati.
hati mati suul khotimah. Pun gagal sembarangan. Iki kudu diroso takut, roso takut. Kanjeng Nabi dawono kematian niku luweh banget larane katiban digeraji nganggo geraji. Luwe banget larane katimbang diguntinge nganggo gunting. Luwe banget lamane katimbang dibacoki nganggo pedang ping 300. Luwe banget larane katimbang digodhog nganggo kendhil. Para bapak, niki proses kematian sangat-sangat menakutkan. Luwe sakit ketimbang digeraji nganggu geraji. Nek pengen jajal sama jaluk tulung tukang geraji. Kengken geraji bun-bunan jenengan kira-kira 10 senti ya. Ngopo rasane. Niku tasih sakit proses kematian. Diguntingi nganggu gunting. Iku isi sakit proses kematian. Digodok nganggu dream sampai umup nyonyot. Iku tasih sakit proses kematian. Mulane kulonjengan kudu duweni rasa takut. Deneng maneh takut godaane setan ketika orang mulai nazak. Sayyidina Umar bin Khattab dawuh, lakinu mautakum. La ilaha illallah. Ba innahum yarawna ma la tarawna. Sira kabeh nuntuno wong-wongmu sing arepe mati. Tuntunan la ilaha illallah. Mergo wong sing wis arepe mati cara jawane wis sekarat pati, cara arepe wis mengalami nazak. Iku weruh apa-apa sing wong waras ora weruh. Weruh apa-apa sing wong waras ora weruh ku tegese weruh barang-barang sing ning alam gaib. Dan iku yang sangat-sangat ditakuti adalah godaane setan. Sayyidina Umar piyambak menjelaskan waktu itu setan berdatangan mengambil kesempatan yang terakhir untuk menyesatkan akidah. Nyasatkan akidah. Diusahana mbek setan supaya wong mati iku ora nggawa iman maring Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min dzalik. Para bapak niku harus selalu ditakuti. Mulane sampai-sampai Kanjeng Nabi ditakoni sahabat 10. Salah satu sahabat 10 ku Sayyidina Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sungguh Kanjeng Nabi di hadapan Kanjeng Nabi ada rajulun minal ansor, laki-laki dari sahabat ansor takon ning Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, man akhiya sunnas wa akramuhum,
Ya Rasulullah, sinten manusia yang paling cerdas dan manusia yang paling mulia? Qala, tanya Nabi dawuh, aktaruhum dzikron lil mauti wa asadduhum istidadan lahu ulaika humul aqyas wal akram dhahabu bisyarafid dunya wa karamatil akhirah. Laki-laki dari sahabat Ansar bertanya, ya Allah sinten, ya Rasulullah sinten tiang sing paling cerdas dan paling mulia? Nabi jawab, wong sing paling akeh oleh ngiling kematian, sing paling nemen oleh gawe persiapan menghadapi kematian. Wong sing paling akeh eling mati, sing paling nemen persiapan menghadapi mati, mereka lah orang yang paling cerdas dan paling mulia. Mereka berangkat dengan membawa kemuliaan dunia dan akhirat. Duh, para bapak, niki jenenge anjuran supaya wong ahli syariat thariqah hakikat mempunyai rasa takut. Para bapak, nek sampai nggih usahane setan berhasil, niku akhire wong dadi mati suul khotimah. Na'udzubillah min. Kok pirang-pirang niki kedadian. Para bapak, satu berita saking wong sing wis mandhak banjur terus urip maneh cerita. Niki kalih. Nomor siji thariqate Qadiriyah Naqsabandiyah. Sing nomor loro thariqate Syadiliyah. Pertama siyen Qadiriyah Naqsabandiyah, terus akhir-akhir masuk thariqah Syadiliyah. Bapak-bapak, niki nazak terus urip malih nyerita pada waktu nazak. Diceritakno nalikane nazakku akal wis ora kanggu. Akal niki mun mboten saged kangge pertimbangan. Bapak-bapak, sing dijagakno wektu niku kantun ucapane lesan kalih iktikate ati. Kantun niku ucapane lesan apa, iktikate manah niku napa. Mila Kanjeng Nabi dawuh, gawe Kanjeng Nabi mangkana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Cicine dawuh, man mata bahwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala jannah. Dawe kaya Nabi sing sepisan, sing tentang lesan. Sopo wonge mati, banjur akhir gunemane, la ilaha illallah, masuk surga. Cicine tentang api. Kaya Nabi dawu sopo wae mati, menekatkan bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, masuk surga.
ningali sak niki para bapak nggih tinggal apa sing dadi refleke lisan, apa sing dadi refleke ati. Mila sak niki Kanjeng Nabi berpesan datang Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajah, ya Ali alaika bi zikrillahi azza wajal sirron wajah. Nggih. Ali bin Abi Thalib sliramu sing rutin dikir maring Gusti Allah. Sirron nganggo api, jarun nganggo lisan. Lisane kanggo pikir sampai reflek, atine kanggo eling Gusti Allah sampai reflek. Para bapak melaksanakan dua hal niki adalah kranten apa? Kranten ada rasa takut ning jerone ati. Nggih. Mulane rasa takut iku kudu dimiliki. Harus selalu ada di dalam jiwa kita. Nggih. Nek mboten rasa takut para bapak sembrono, nggih. Mboten rasa takut sembrono nek wis gaeling Gusti Allah maksiat kendel. Nggih. Nek wis gaeling Gusti Allah tinggal ibadah kendel, nggih. Nabi sekaiweng Gusti Allah orang zakat berani. Yeah. Kapan nabi lali ya nabi Gusti Allah maksiat di tendel. Mulane kudono rasa takut. Untuk menghadapi kematian niku, menghadapi kematian, iku kudu berusaha lesan niki muni nyebut terus sampai dadi reflek. Ayatullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin. Supaya selalu berpikir maring Gusti Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waqtan ba'da waqtin, dalam waktu setelah waktu, artinya terus menerus. Para bapak di samping niku sirah jurune ati gawe eling Allah terus menerus supaya dadi refleks. Para bapak sing siji mun sering kula critakno njenengan. Nalikane nazak. Nggih. Niku didatangi gurune. Kiyaine biyen nalika teng pondok. Didhawuhi Ghafur, "Apa wamu sik eling gambe aku tasih, Mbah?" Niki wawancara rohani. Mergo waktu niku mun nazak lisane wis gak bisa ngomong. Wawancara rohani. Kula imut, Mbah, aku sapa? Dengan Kiai Mustajab Gedung Sari. Ya bener, Pur, bener. Tak kandani ya awakmu biyen tak nguruki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iku sahawah Pur. Di setan niki nggodho wong nazak niku diarahkan supaya wong niku gak percaya Gusti Allah. Iki para bapak sing berat niki. Diarahkan supaya gak percaya Gusti Allah iku ae. Sayyidina Umar nggih ngoten dawuh, nerangno nggih proses kematian di waktu nazak. Setan berdatangan nggih. Ngalih rupa, ngalih rupa, ngalih rupa. Niki nggih ngoten bayi Mustajab Gedung Sari nggih. Sanes hakikate tapi setan mendo-mendo.
kufur, ya, kufur. Sak temene Gusti Allahku gak ono. La ilaha illallah gak ono. Mulane jajal ucapno la ilaha. Berbapak krono ahli thariqah nekumu kalian guru mursyid supaya ngelatih ati kojo pedot eling Allah. Yeah. Supaya mlebune nafas, metune nafas dibarengi ambek zikir Allah, Allah. Mbah Kiai Ghofur niku akhire para bapak bareng setan sing rupa gurune kaya ngono atine iki muni Allah. Ono wis kadung refleks zikir siri. Mencelat belas ilang sing rupa guru teko mana jedu rupa ibu yeah. Ibu merayu merayu yeah. Ya sesuai dengan sifat wanita merayu supaya derek iyaine wau tapi ini dikir maneh Allah pelas ilang. Bareng ilang rupa bapake kuasan. Yeah. Akhirnya dikir maneh Allah pelas maneh ilang. Akhirnya sadar terus jaluk diwudoni urip maneh cerita. Bapak nembe-nembe niki murid tul ngaku. Yeah. Niki nggih nanjak sakniki seurip wong. Cita ten kula. Mboten kanten-kantenan Yai Jamal nalika kula nanjak. Nggih, dhewe aktif ngaji ten kula. Aktif nyedar radio setiap pagi. Bukune ku ditumuk sak menten nyateti, ngaji pun dicateti. Estu Yai, sing pengen dawakan ten pengajian niku persis niku kula awak. Nggih. Dawa pun pikiranmu beten-beten kangge ya sama, muten kangge. Ge gonta ganti teko, ganti rupa, teko ganti rupa kabeh niku berusaha supaya kula niki mboten percaya nek Gusti Allah. Nggih. Sampai terakhir pun disiksa yae. Kok disiksa, nggih. Dikeke ngakoni Gusti Allah mboten enten disiksa kula yai. Tengah-tengah kula disiksa Rama Yadu Jalil tulung agung rawuh. Pada benane mun situ dicandak tangan kula yai dipetho kali yai jane. Akhiripun kula slamet kula sadar malih urip sampai sakniki. Mulane kudu ana rasa khauf. Rasa khauf niku lebih bagus teko nek pinuju kula sampean kabeh badhe nglakoni kewajiban, badhe nglakoni maksiat. Nggih. Nek badhe nglakoni kewajiban apa kok bagus duwe rasa khauf? Waktu adzan subhanallahu akbar Allahu akbar. Iki siji kudu duwe rasa khauf wedi nek sampe aku gak salat subuh ya apa. Kedua harus ada rasa cinta datang Allah yang memanggil. Ini panggilan kekasihku. Saya harus berangkat. Rasa khauf yang paling bagus maneh nek arepe maksiat. Sampeyan kok pacaran ambek kekasih ngajak ning tebu-tebu. Iring Gusti Allah. Wedi ning Allah. Wedi gek pas nglakoni ngono gek matek. Nggih. Ku pirang-pirang wong mati ning lokali sasi. Pirang-pirang guru, lho guru niki mati ning dodone senuk, ruh senuk bekal. Nggih. Lho wektu iki kudu teko rasa khauf, takut. Takut kalau sampai mati suhul.
Nah, bila bapak mulani khauf itu adalah namanya sifat yang mahmudah, sifat yang terpuji yang harus dimiliki setiap orang. Baik mengikuti yang ahlu syariat, ahlu tarikat maupun ahli hakikat. Bila bapak enten tiang jenenge Abi Maisarah. Abi Maisarah niku piyambake kapan mapan tilem. Kapan mapan tilem badhe sare. Pi wong biyen ku ora ana turu nganggo kasur ku ka ana. Wong beku nek turu yo blabat ditata ngono wae. Turu kok ning gone kloso pandan iku wis mewah. Saiki kudu pir setengah meter spring. Masyaallah. Lah bapak nalika mapan turu niki jeneng Abi Maisarah. Niku muni laita ummi lam talidni. Muni laita ummi lam talidni. Mindah yo bungaku biyen upamaku gak dilahirno ibuku. Siti Aisyah ku nate nguwun ngeten ku nangis. Laita ummi lam talidni. Mendah bungahe yo aku nek biyen aku gak dilairno ibuku. Nggih. Enten sing sahabat niku nggih nangis laita, nggih. Laita ummi lam talidni. Laitani hasisan, nggih. Laitani hasisan dan mbok yo biyen aku didadekno dadi suket. Jadi suket bayur aku diri dipangan sapi beres. Genten sing nangisiku laitani hayawanan. Mindah ya aku bingku dadi hewan. Aku nek wis mati wis gak ono urusan. Saking apa para bapak takutnya berurusan dengan Allah. Besok nek wis mati. Bapak ditakokno usianya berapa, digunakan untuk apa, rizkine piro, dari mana didapat, dan kemudian untuk apa digunakan. Oh bapak, ini berat, berat. Mulanya jeneng Abi Maisarah kapane turuku nangis, yo, aku pengen gak dilahirno ibu, minta senengku, lapo aku tak dilahirno ibu barang. Jenenge ning tempat tidur ambek bojone. Ambek bojone, bojone menghibur. Ya Abi Maisarah, suamiku Abi Maisarah. Gusti Allah kang sampun gawe sae ten panjenengan. Dengan damel sae ambek Gusti Allah. Dengan rupane nggih sae, rupane nggih ganteng, nggih diparingi waras. Ate diparingi pituduh Gusti Allah masuk Islam. Mun cekap Mas, yang pun cekap. Yang dados yang ingkang sae, digawe sae, diparingi Allah masuk Islam. Dijawab ambe Abi Maisarah, "Iyo, ajal, iyo." Walakin Allah qad bayyana lana anna waridun annar walam yubayyin lana anna sadiruna anna. Ya bener istriku bener, omongmu bener, ajal ajalku iya bener, tapi delok entuk Gusti Allah iku nerangno ning Quran sing diterangno iku bakal awak-awak iku mlebu neraka. Gusti Allah gak nerangno awak-awak iku metu saka neraka, gak nerangno.
Sing ditelno Gusti Allah ku awak-awak iki mlebu neraka. Ora kok metu saka neraka. Nggih. Niki sing didhawuhno niki para bapak, nggih. Iki surat Maryam, nggih. Surat Maryam ayat 71. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Niki surat Maryam ayat 71 dango pasti diantara kamu sekalian besok akan datang ke neraka. Allah mendatangkan kita ke neraka itu adalah sudah hatman pasti makdian sudah diputuskan. Iki lo istriku sing tak tangisi iki. Mindahno aku biyen kok ora dilahirno ibu, aku seneng ah. Nggih. Ora didadekno wong, ora didadekno apa-apa. Iki Gusti Allah nerangno wa in minkum illa waliduha. Setiap kamu sekalian pasti akan datang ke neraka. Lho niki Allah gak nerangno tentang kita keluar dari neraka, gak nerangno. Iki dawuhe Abi Maisarah. Balam yubayyin lana anna sadiruna anna. Allah gak nerangno kita akan keluar dari neraka, gak nerang. Iku Bapak, jenenge sifat takut. Sifat takut. Pada Abi Maisarah ku wong hebat, ibadah yo hebat. Nggih, sampai dirayu-rayu kalih istri nggih. Mboten oleh susah-susah sebab Allah sudah berbuat sebaik mungkin, sudah memberi petunjuk masuk Islam. Lho Bapak, enten yang jenenge Rabi' bin Haitham. Rabi' bin Haitham niku merasa atine gak iso wedi ning Gusti Allah. Atine rusak nek ora eling mati. Dimulane berusaha selalu supaya eling mati, eling mati. Akhiripun para bapak teng omah iku diduduki kuburan. Nggih. Diduduki kuburan. Rabi' bin Haitham nek pesedane tahun 60 Hijrah. Para bapak, 20 tahun setelah wafatnya Sayyidina Ali. Ku ngawi kuburan teng omahe. Esok dinggoni tuturi awake dhewe. Awak omahmu dudu iko. Tatu omahmu ya iki. Omahmu dudu iko, omahmu iki. Bisa awakmu kumpul ambek set, dipangan ambek set. Nggih siang mawe, tinggoni mawe. Kapan wis eling mati ngoten ibadah iku khusyuk. Mboten ate tilem mboten. Napa malah nek dalu, mboten ate tilem. Nggih. Saking wedine, nggih, nek sampai mati suhu khotimah. Puter ape film siang malih kuburan dinggone malih nggih napa malih dalu kuburan dinggone malih takhe ditakoni mbek kanca-kanca Rabi' bin Haitham kenapa kau melakukan itu. Iya, sebab seandainya satu menit saja aku tidak ingat mati, rusak jiwaku. Duh, iki para bapak mulane kula jenengan kudu ana rasa takut. Rasa takut iku jenenge sifat yang mahmudah. Sifat yang terpuji. Rabi' bin Haitham selalu menangis. Nggih. Annahu kana la yazalu baqiyan khaifan sahiran. Menangis. Punya rasa takut, sahiron, melek terus. Sahiron itu kalau malam hari
ora tau turu, nangis, nangis. Bareng ibune weruh, ibune isik sugeng. Falam maru'at ummuhu ma bihi minal juhdi nadat. Bareng didelok, Robik binoi sampuk gak tau turu, bengimong nangis, rasa takut. Ibune dawuh, Nak, awakmu kok kaya ngono, apa awakmu mateni wong, Nak? Biasanya wong punya rasa takut ini kalau punya kesal membunuh seseorang. Niki wong awibadah lho, Pak. Nek wong ora awibadah mateni wong ya bangga. Iki ibune kuatir, anak kok nangis iku gak mateni wong. Jawabane Robi bin Haisam, nggih Bu, kula membunuh seseorang. Ibuke dawuh sapa? Sing mbok pateni sapa? Ya. Nek awak mateni tak goleane keluargane, tak tebusane. Jaluk denda berapa tak bayarane. Mari ngono tak jaluk nang ngapura ning keluargane. Wallahi nek keluargane wong sing mbok pateni weruh kondisimu kaya ngene nak mesti ngapura melas ning awakmu. Jawabane ya Umar total tu nafsi. Bu, kalau membunuh orang itu gue buatkan orang lain Bu, tapi saya membunuh nafsuku sendiri. Jadi nangis kan itu membunuh nafsunya sendiri, merangi nafsunya. Nah kalau Bapak wong biyen-biyen pada kurun yang pertama, kodes-ngoten, rasa takut. Datang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisnya hadis Hasan, annahu qala Allah Azza wa Jal, wa izzati wa jalali inni la ajma'u ala abdi khaufaini wala amanaini man khaufani fid dunya amantu fil akhirah wa man amanani fid dunya akhaftu fi yaumil qiyamah. Kanjeng Nabi dawuhno hadis qudsi saka Gusti Allah. Gusti Allah bersumpah demi kemuliaan dan keagunganku. Sungguh, aku tidak memberi kepadaku dua ketakutan. Aku pun tidak memberi kepada hambaku dua rasa aman. Ora diwehi ketakutan loro, ora diwehi rasa aman loro. Tegese ya napa kalau pada satu saat diberi rasa takut, di saat yang lain akan merasa aman. Tidak ada dua ketakutan. Kalau pada satu saat merasa aman, saat yang lain akan merasa ketakutan. Akhirnya bisa memberi kejelasan yang jelas, barang siapa yang di dunia merasa takut kepada aku, besok di akhirat akan merasa aman. Bapak mulane ning dunya ku kudu rasa wedi, aja sampe ngrasa aman. Aman Allah kateraku wis iman, wong wis iman mesti swarga, itu nasa merasa aman. Ning dunya ping lakoni dosa, alah biasa menungso dosa. Yo berdosa jangan ngapura beres. Itu namanya merasa aman.
Apalagi wong ning donya ku rasa takut, rasa takut tinggal ibadah takut, nglakon maksiat takut. Iki besok ning akhirat aman, tidak ada rasa ketakutan. Aman, aman. Ora wedi neraka, ora wedi kamilan, ora wedi nopo sembarang, mboten wedi. Iki jenenge aman. Tapi kapan ning donya kok ngrasa aman? Orang dirasa wedi besoknya akhirat bahkan merasa ketakutan. Sebab dahsyatnya sesuatu yang dihadapi besok di hari kiamat. Para bapak dan para ibu, enten Syekh Malik bin Dinar. Syekh Malik bin Dinar pengane dawuh, idza arafa ar-rajul min nafsihi alamatal khauf wa alamatar raja falaqad tamassaka bil amril wasit amma alamatul khauf fajtinabu ma nahallahu anhu wa amma alamatul raja fal amal bima amarallahu bihi. Dawe Malik bin Dinar, Syekh Malik bin Dinar. Kalau seorang lelaki, yo wedok yo podo wae. Kalau seorang lelaki, artinya bila hamba ini mengetahui alamat pada dirinya, alamat takut dan alamat rojak. Nek wong iku ngerteni saka awake tanda-tanda takut dan tanda-tanda pengharapan, maka orang itu berarti pegangan agama yang kokoh. Oh Bapak, nek durung ngerti ono alamat rojak, alamat takut pada dirinya, dia itu berpegangan agama ku sing ngelokor. Belum berpegangan agama yang kokoh, yang kuat. Terus Malik bin Dinar nerusno keterangan. Tanda-tanda khauf yang ada pada dirinya. Jadi kudu diteliti dhewe, muhasabah, muhasabah, dikoreksi diri. Aku wis duwe rasa takut apa durung nang Gusti Allah. Kapane wong iku merasa duwe rasa takut nang ngene Gusti Allah, ya harus tahu tandanya. Tandanya apa? Tandanya menjauhi apapun yang dilarang Allah. Apa sing dilarang Allah tinggal. Ya, mangan haram dilarang Allah tinggal. Terus Bapak, nyambut gawe sing ora halal dilarang Allah tinggal. Apa mon sing dilarang Allah tinggal. Sampai arek nom-nom ku tulisan bengi pacaran dilarang Allah tinggal. Para bapak ku dosa terus gak leren-leren. Apa nek sampe buncingan bareng ning sepi-sepi bareng dosa tok isine. Ku dilarang Gusti Allah tinggal. Kalau diri saya sudah mampu menjauhi apapun yang dilarang Allah, oh kalau begitu dalam diri saya ada rasa takut. Alamatu rojak, tanda-tandane rojak. Wingi kula aturaken, pengharapan ku nek disertai dengan amal. Pengharapan kok gak ono disertai usaha, iku jenenge lamunan. Aku punya harapan, punya ilmu yang manfaat, gak gelem sinau. Saya
ingin, ya, saya punya harapan menguasai ilmu yang di pondok ini, sekolah gak gelem. Itu namanya ngelamun, ya. Ngelamun, ya. Jauhi ngelamun, ya. Iyakum, iyakum belau fa'inallau minasyaiton. Dan Nabi Dawud, iyakum belau, ya. Hindarilah ngelamun. Fa'inallau, karena sungguhnya ngelamun adalah minasyaiton. Jika panjenengi pengharapan pun disertai dengan usaha. Melalui tanda-tanda rojak di dalam jiwa adalah fal amalu bima amarallahu bih. Jika panewong diperintah Allah kok budal, diperintah Allah kok tandang. Dan ini berarti ada rojak dalam jiwa. Pengharapan kok orang belum tandang. Wedi kok gak meninggal dosa. Itu adalah namanya hanya lamunan dari setan. Para ibu dan para bapak, Al-Faqih Abdul Lais As-Samarqandi dengane dawuh, dawe alamatul khauf, alamatul khaufillah tatabayanu fi sab'ati asya. Di niku secara global keterangan niku wau nopo jenenge sing diterangaken Malik bin Dinar, tanda-tandane khauf ini adalah jika meninggalkan apapun yang dilarang Allah. Tanda-tanda rojak adalah jika melakukan apapun yang diperintah Allah. Ini jenenge secara global. Kalian Al-Faqih Abdul Lais As-Samarqandi ini ditakut secara rinci. Dawe ngeten, tanda-tanda khauf ini adalah nampak pada tujuh hal. Tanda-tanda khauf kepada Allah ini nampak pada tujuh hal. Yang pertama adalah tampak pada lesannya. Ini keterangan sing rinci. Bahwa kok diterangkan namun secara global, okay. Meninggalkan apa yang dilarang Allah. Ini kata-kata global. Sing dawe Al-Faqih Abdul Lais As-Samarqandi nomor siji, rasa takut pada Allah nampak pada lesannya. Nopo nampak kapane wong iku mencegah lesannya. Satu dari perkataan bohong. Dua, mencegah lesannya dari menggunjing seseorang. Yang ketiga adalah mencegah lesannya dari terlalu banyak berkata. Kalau bapak ngomong-ngomong sing gak ono paedae, sing kelewatan batas. Pudul kalam niku luweh gunemane luweh. Apa arti gunemane luweh? Gunuman sing gak ono paedae. Dikapane wong iki kok mencegah dirinya dari berbuat bohong dengan lesanya? Mencegah dirinya dari berbuat ngerasani dari lesanya. Mencegah dirinya ngomong-ngomong sing keterlaluan, sing kebablasan, sing kanok gunane. Ini adalah satu tanda orang ini benar-benar punya rasa takut pada Allah. Nah kemudian lesanya sing kanggo nglakoni apa sing diperintah Allah apa?
diterusno dawe menggunakan nisanya satu untuk berpikir kepada Allah. Ora goroh, ora ngrasane, ora kebablasan ngomong. Tukang yopo kanggo pikir maring Allah. Nomor loro untuk membaca Al-Quran. Yang ketiga untuk mudzakaratul ilmi. Zikir maring Allah. Apa subhanallah bihamdi subhanallahil adzim. Mulane para bapak nanti kuaturakan jenengan amalane Imam Ghazali. Imam Ghazali ku amalane terus nggih. Lesane kanggo zikir. Nah, Imam Ghazali aku difutuh Gusti Allah, difutuhku dibuka. Dibuka tabiri atiku iku nganggo wiridan iki. Nomor siji, kapane malam Jumat dina Jumat sing diwaca ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah minimal 1000 kali. Niki nopo nggih? Gini ki tanda-tanda wong sing wedi Gusti Allah. Wong sing wedi Gusti aku tanda-tandane ning lesan iku aku, lesane ora kanggo goroh, lesane gak ngrasani, lesane gak kebablasan ngomong, tapi lesane kanggo zikrullah. Nek malam Sabtu dino Sabtu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Minimal 1000 kali. Nek malam Ahad dino Ahad ya hayu ya qayyum, ya hayu ya qayyum, ya hayu ya qayyum. Nek malam Senin dino Senin la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Nek malam Selasa dina Selasa sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek dina Rebo malam Rebo astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Nek malam Khamis dina Khamis subhanallah bihamdi, subhanallahil adzim wa bihamdi, subhanallahil adzim wa bihamdi. Iku setiap hari dipenuhi dengan zikir, dengan zikir. Iki tandane ketok ning lisane. Terus bapak lisane digunakno kanggo zikir siji, nomor loro kanggo maca Al-Qur'an. Ini para bapak maca Quran kelebihan dari maca ya Allah, ya Allah, ya Allah kanggo maca surat ikhlas. Surat ikhlas dimaca pisan pandile padha mek maca sepertiga Al-Qur'an. Diwaca ping telu pandile padha mek maca Quran sak khatame. Para bapak niki lesan niki. Maca surat ikhlas, surat ikhlas. Ana wong sowan kanjeng Nabi, Nabi kok iki kok kesulitan rezeki kula. Ana maca surat ikhlas. Lho bapak nggih, kanggone wong syariat nggih. Diiming-iming pandhire maca surat ikhlas budal. Tapi kanjeng Nabi sapa wonge saben bar salat maca surat ikhlas ping 10 ping 10 besok nek mati mlebu swarga milio lawang sing dipilih. Pilih lawang sing ndi sak karepmu. Besok nek njaluk widodari njaluk o sak karepmu. Para bapak, dadi mbengke ngrasane al-ribah tuzu amal soleh. Ngerasane ku ngilang no amal soleh.
amal soleh bisa hilang karena ngerasani berbuat bohong dosa. Oleh Bapak, kita tandane wong wedi amal ada yang tampak lewat lesannya. Nomor loro ayakhofa fi amri batni fala yukhilu batnau illa thayyiban halalan wa yakulu minal halal migdaro hajati. Nomor loro wong sing ndera sumedi maring gusaku ketok nggih. Ketok ning persoalan perut. Persoalan perut. Itu nek wong mesti gusti Allah gak ngawur sing dipangan, nggih. Onang sawah petuk jenenge teronge tangga teng gandul diputil. Nggih. Petuk tebune tangga dibacok dipangan ning sawah. Iku wae sapa? Nggih. Lho Bapak, niki jenenge gak merhatekno persoalan perut. Sabare wong duwe rasa wedi ning ngene Gusti Allah mesti wedi persoalan perut. Muga wedi ora mangan panganan kejaba sing apik, kejaba sing halal. Lha Bapak, nek mangan halal yo ora kebablasan. Nggih. Mboten melewati batas. Kulu wasrobu walatus rifu. Makan-makanlah, minum-minumlah, tapi jangan sampai melampaui batas. Ini dulu hajati. Wasali sing nomor telu, nek wong pun dulu sewedi ning Gusti Allah. Ayah khofa fi amri basorihi pala yang dulu ilal haram bala ilal dunya bi'aini rukbah wa inama yakunu nadaruhu ala wajhi ibrah. Cuma mertelu wong kurek diwi rasa wedi ning Gusti Allah, wong iku mesti khawatir persoalan mata. Wedi ning persoalan mata, urusane mata aku wedi. Para bapak, sebab besok iku anggota seseorang matur piyambak-piyambak. Matur dewi-dewi. Lesan dikunci, tangan matur dewi. Meripat matur dewi. Irung matur dewi. Kuping matur dewi. Neng bisa sikile matur dewi. Dan ini wedi persoalan mata. Sehingga mata ini orang digunakan nyawang barang haram. Orang nyawang dunyo. Nek nyawang dunyo, nyawang sedan sing bagus. Nyawang omah bertingkat. Niku orang kok nyawang-nyawang demen. Sawangan sedan sing bagus dulu kan. Omah sing bagus sing bertingkat delokan. Nggih. Lantene nganggo marmer delokan. Tapi aja mbok delok sarana demen. Delokan nganggo ambil pelajaran. Ibrah ngambil pelajaran. Nggih. Lah ya to sedan apik kaya ngene wong e matek ya ora bego. Lah ya to truk jumlahe 500 truk. Iku besok matek digowo mboten. Omah tingkat sampai tingkat pitu nganggo marmer kabeh. Besok matek digowo apa ora? Iku jenenge ibroh. Ibroh, ibroh ku ambil nggih pelajaran. Hanya Nabi dawuh ad-dunya halaluha hisabun wa haramuha adabun. Dunyo, dunyo.
dunia itu halale besok dihisap dilanjirat. Iku sing halal. Kalau bapak mulane besok sing cepet mau busaku, ku sing larap larap. Ditakoni umahmu gedek gusi, ambenmu galar, bantamu dumpal. Pun masa tabim pirat namu kali setelo. Tunggal kulo mbah, tunggal kulo gabi, tunggal kulo gabi, tunggal kulo mbah. Wis kono swarga kono. Masya Allah. Lah sing sugih njlimet. Sampe tekan nopo jenenge bensin-bensin ditakokno. Solar-solar tak nopo mana sing nimbun solar tambah nemen. Nggih. Nggih, takokno kabeh. Masya Allah, para bapak iku jenenge halaluha khisabu haramuha adabu. Nah, para bapak, insyaallah. Jadi nek nyawang dunya sawang, tapi di sawang ambil pelajaran. Bukan didelok di sawang dengan merasa senang, jangan. Banjur nomor papat ayahofa fi amriyati. Nggih. Wong kuwi nek wedi ning Gusti Allah nguwatirno tangane. Kuwatir wong tuku beras ning pasar, tangane iso nedhit brambang. Kuwi tangan kuwedi nggih. Pancen nggih suweneng, Pak, niku suweneng jipuk barange wong ora konangan seneng sing seneng ki hawa nafsu dudu atine bapakane meratekno masyaallah meratekno jaman Nabi sabet ana wong ngentit kayu mung sebesar selilit mau dadekno siksa kubur nggih. Ditanya dengan Nabi Isa, wong kok geluduk, oh geluduk, oh tanya. Napa disiksa kalau Nabi? Apa ngopi ngentit kajeng, pirang kibik, mboten kibikan Nabi, namun sak sililit untu. Duh, niku. Niku jadinya takut persoalan tangan. Nih. Tangan. Ngara-ngara kadang nafsiri dewe. Yang depot karena yang terbahwe persiapan soko untu. Seada, seada. Digowo seada iku mulai. Lugowo-gowo persiapan ini fasilitas dapur ngono. Fasilitas mau ngake, jadi mau sitok ya soko si. Itu, lugowo seada iku. Masya bapak takut tangannya. Palaya mutuh ilal haram. Tangane ora digawe candak cekel barang sing haram. Sing haram ora. Mare nom-nom kok nyekeli. Nyekeli kate sira itu. Dimot-mot dilus-lus. Iku wae sapa iku? Iku berarti wong gak diwedi ning Gusti Allah. Wong dudu apa-apane kok dimek-mek. Para bapak pemaca surat kabar nggih. Penelitian zaman akhir-akhir iki. Dadi anak muda mudi ku sekian persen ini sudah kumpul. Laki-laki perempuan di luar nikah yang sekian persen ini sudah raba-raba ngono. Lha sing diraba ku sing endi? Masya Allah, iki sedaya kaya wedi Gusti Allah. Oh bapak, ora wedi persoalan tangannya. Penggunakno tangannya gunakno sing kanggo taat maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Gunakno tanganmu kanggo nulusi ilmu. Oleh bapak, bukan barang kecil.
Tangan niki nulis Bismillahirrahmanirrahim. Nulis Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh, nek ana wong selawat ambek aku kanggo tulisan teng kitab. Malaikat selalu jaluk nang ngapura selamat jenengku isi ana ning kono. Iki para bapak. Soale ide ana tangan nulisi tulisan nek diwaca haram. Nggih. Akhbar. Tangane nulis-nulis gambar. Masya Allah. Kalau nek mlebu ning stasiun terus nang ngene WC. WC stasiun ku kono gambare susuwe manuk. Luh, niku lho. Iku nek diwaca iku haram, nek diwaca haram. Masya Allah. Iku dawe kanjeng Nabi malaikat melaknat terus selama tulisan itu masih ada. Nanti tangan itu dihati-hati. Ojo tanda ngopo-opo sing dilarang. Masa mlebu kelas garisan pak ditulisnya nganggo paku. Tulisnya nganggo paku. Garisan itu garisan. Tulisnya nganggo paku. Iku nek diwaca wis jorok. Iku nek diwaca haram. Selambat tulisan masih ada, malaikat melaknat terus. Napa nek garisan mbok tulisi Allahumma sholli ala Muhammad. Kali Nabi dawuh selama namaku masih ada di tulisan itu, malaikat mohonkan ampun. Esok nanti kalau bapak sampai nek ada kitab niki sing kosong ditulis sing gede Bismillahirrahmanirrahim ditulisi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Selama tulisan masih ada, malaikat tetap jaluk doa aku. Di tangane digunakno kanggo apa? Nggih. Ora digunakno kanggo tandang barang sing haram, tapi kanggo tandang barang sing merupakan taat kepada Allah. Bal khamisu sing nomor 6 ayat khofa fi amri qadamaihi fala yamsi fi maksiatillah. Nek panjane ku wong duwe rasa wedi ning ngene Gusti Allah. Bapak nggih, mesti wedi ning persoalan kedua kakinya. Wedi mulane kedua kakinya tidak untuk melangkah ke tempat-tempat yang dilarang Allah. Bapak nalika malam Kamis Pahing pengenane. Kamis Pahing pengenane. Kula ngaji konten Lebang Mawat. Sampai dugi kula kutelan. Kula ya pengok liwat dalan jumbaku dicegat polisi. Cegat polisi. Kula ya pengok neng alun-alun enten ben. Eleng amian. Eleng. Berarti delok. Berarti delok. Lho. Ironisnya sing mengadakan GP Ansor. Sing ngene ku GP Ansor Nahdlatul Ulama. Para bapak, iki sing teko ya ngono-ngono iko, jenenge ben. Para bapak, terus sikil iku rono niatin delok ben. Iki kroko sikile nglakoni haram mboten. Kabeh sing teko ku jenenge ikhtilat bainani sawer campur aduk lanang wedok.
Orang bapak iki nek panjen takut kepada Allah ya nek muni ya takwa Allah, takwa Allah. Tapi takwa Allah ku apa? Nek panjen mikire Gusti Allah ya wedi sok persoalan kaki. Cikil aja mlakah tempat-tempat sing dilarang Allah. Mlakah-mlakah kono budal ngaji. Mlakah-mlakah menuju masjid. Kula jenengan budal teng masjid badhe jamaah, Bu Bapak. Budal pengajian teng mumpin badhe ngaji. Iku al jihad fi sabilillah. Iku al jihad fi sabilillah. Kanjeng Nabi dawuh orang selama menuntut ilmu itu jihad fi sabilillah. Kok mati dalam perjalanan? Naudzubillah min dzalik, para bapak matine, tapi matine mati syahid. Wis sakine budal ngaji mati syahid, sakine mati budal ndelok orkes piye? Apa bedane syahid ambe syahid? Ini sakit kalau bejo, ini sangit sing elek. Kau hati-hati, sikil kau hati-hati. Gek ngepasi ngelomo, gek ngepasi mati. Pirang-pirang kalau bapak ini kita terjadi. Bayo sing nomor 6, basadisu ayahopa fi amri kolbi. Bayuk rijuminu al-adawata wal-bagdo wa hasad al-ikhwan. Wa idkhilu fi an-nasihata wa safaqata lil-muslimin. Sing nomor 6 mengkhawatirkan persoalan hatinya. Wedine ngatine. Rogo wedine persoalan hati desudi. Nggih. Rasa hasud, rasa dendam iku tokno saka jerone ati. Iki jero ati iku para bapak ana rasa permusuhan. Adawah permusuhan, permusuhan aku gak cocok ambek iku. Gak cocok ambek iku. Nggih. Bardo para bapak dendam. Nggih. Dendam. Asih hasud rasa dengki serai iki tokno saka jero. Bayu sing diisi apa? Sing diisi an-nasihah, kerukunan, rasa rukun. Rukun niku wong angel, Pak. Kadang-kadang kakak adik wis gak rukun. Tonggo ambek tonggo gak rukun. Mubalek ambek mubalek. Orang rukun, tukang ngaji mbek tukang ngaji, orang rukun. Kenapa rebutan pengaruh? Perut apa? Pengaruh ku sak temene kanggo apa? Kanggo apa? Tuh, tapi itu sangat besar, ya. Pengaruh itu sangat besar. Tuh di samping hatiku diisi rasa rukun, diisi rasa kasih sayang kepada sesama muslim. Itu nomor 6. Nomor 7. Ayyakuna khaifan fi amri ta'ati. Faij'alu ta'atahu khalisatan li wajhillah wa yakhafu riya. Wa nifat. Bapak-bapak, si nomor 7 dia merasa takut di dalam persoalan ibadahnya. Ya wis ibadah tapi sik merasa takut, takut. Kenapa ibadah kok takut? Takut apabila ibadahnya dimasuki sifat riya. Dimasuki sifat takabur. Dimasuki sifat ujub dan lain-lain. Kalau sampai dimasuki itu, maka amal ibadahnya lebur tanpa guna.
Dados pun dijogo supaya amal ibadahku bener-bener kholison mukhlison liwat jilai pak. Niki kalau bapak di tanda-tanda orang ingkang punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Para ibu dan para bapak, tak temani si kata simpati kalau terangkan ini pun dalu kalau tambahin si tok mawon malih. Diriwayatkan saking si Al-Hasan Al-Basri saking Imran bin Husain. Imran bin Husain ini tiyang sing selalu mendampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalika Kanjeng Nabi nyambangi Siti Aisyah, Siti Fatimah, nyambangi Hasan Husain. Waktu niku Siti Fatimah Hasan Husain tidak makan selama 3 hari. Telung dino mboten dahar. Itu Kanjeng Nabi nalika nyambangi didampingi kali Imran bin Husain. Nalika Kanjeng Nabi mengetuk pintu dan uluk salam, dijawab kali Fatimah, "Ya Abi, pengen kali sinten aku ambe Imran bin Husain. Abah nek jangan mawon mboten napa. Tapi dosuli Imran bin Husain. Husain lho sanes Husain lho. Imran bin Husain. Husain nang Husain. Kula kados ngeten ya Abi. Tutup aurat kula nek kula tutup paken gigil ngandhap mbika. Nek kula tutup paken ngandhap nginggil mbika. Terus pun di kula badhe mandi. Krabi mendhet serban, nggih, lawang dibuka diucap. Yo ditutup nang dhuwur. Nggih. Kula bapak. Terus Sayyidah Fatimah matur ya Rasulullah ya Abi, wampun tigang dinten mboten dahar. Anakku Hasan Husain nggih mung tigang dinten mboten dahar. Kanjeng Nabi lah menghibur Fatimah, aku luwih mulya katimbang awakmu. Aku dhewe wis 4 dina ora dahar. Terus dibuka nggih tandine kula. Ternyata Kanjeng Nabi centingan. Barang centing dibuka krotok isine watu. Nggih. Isine watu kanggo ganjel weteng kesane mboten krasa luwe. Dan niki namung kula pendhet Imran bin Husain niku nggih selalu menjadi pendamping Nabi. Imran bin Husain niki dawuh kuna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi masiratin. Suatu saat aku mendampingi Kanjeng Nabi waktu bepergian. Kemudian turunlah ayat. Waktu didampingi Imran bin Husain itu turun ayat. Ya ayyuhan nasuttaqu rabbakum inna zalzalatas saati lasyai'un 'adzim. Betantiklah. Ya ayyuhan nasuttaqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un 'adzim. Surat Al-Hajj ayat 1. Para bapak, ayat iki he manungsa padha wedya sira kabeh ning pangeranmu. Satemene guncange dina kiamat iku sesuatu yang dahsyat. Guncange dina kiamat iku sesuatu yang dahsyat. Mulane he manungsa kabeh wedya ning Gusti Allah. Terus Kanjeng Nabi dawuh, atadruna ayya yaumin dalek.
Atadruna ayu yaumin dalik sing direto kanjeng Nabi ditakoni. Apa awakmu ngerti dina iku dina apa? Nggih. Sidikandakno zalzalatas saah hujan ganjinge kiamat. Iku apa awakmu ngerti? Iku dina apa? Qalu Allahu wa rasuluhu. Pape padha jawab mboten ngertos. Sing ngertos namung panjenengan kalih Gusti Allah. Wala dzalikal yaum alladzi yakunu Allahu li Adam. Kum fab'as ba'san nar ba'sal jannah. Fa yaqulu Adam ay rabbi fama ba'sun nar wama ba'sun jannah. Fa yaqulu Allahu ta'ala min kulli alfin tis'u mi'atin wa tis'atun wa tis'una ilanna wa wahidun bil jannah. Kaya Nabi dawuh tunjang ganjingi dino kiamat sesuatu yang dahsyat itu adalah pada hari di mana Allah dawuh ning Nabi Adam. Adam esuk teng kiamat. Dalam Gusti anak putumu kirino ning neraka, mbek kirino ning swarga. Kirino ning neraka, kirino ning swarga. Nabi Adam matur, Gusti, sepinten kirimane dateng neraka? Sepinten kirimane datang swarga. Allah dawuh anak tulmu saben-saben sewu kirimo sangang puluh songo ning roko. Kirimo situk ning swarga. Iku jenenge zalzalatis sa'ah, hari yang sangat mengguncangkan hati manusia. Di anak putu Nabi Adam besok mesti dikirim ning roko ku sangang puluh songo setiap 1000 sitok seneng swarga. Oh bapak, nek wis niki awake bagian seneng ndi gitu. Nah, makanya kalau punya rasa takut pada Allah akan baik. Dia rasa takut cuma berusaha menghindari apapun yang dilarang Allah. Berusaha punya sifat rojak harapan pada rahmat Allah, melakukan apapun yang diperintah oleh Allah. Oh Bapak, banjur fa'an sa'al qawmu yabukuna wadun nangis kabeh. Kaum-kaum sing bareng tindakan mekanya Nabi ku nangis kabeh. Pireng dawe kanya Nabi, nggih. Nabi Adam diperintah kirim 999 ke neraka, satu ke surga. Terus kanya Nabi dawuh, kaumku, umatku, saben-saben Nabi iku duwe zaman jahiliyah. Sak durung Nabi ana zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah. Nek zaman jahiliyah ku wonge akeh sing padha kafir-kafir. Dadi besok ku pantes nggih. 999 ning neraka, siji ning swarga. Iku pantes. Mulane aku duwe harapan bahwa umatku besok sepertiga ahli surga. Sepertiga ahli surga langsung kau mengatakan Allahu Akbar saking bungai. Pro bapak nek didelok lho ya. Niki ning negara Islam, negara santri. Negara diarani kota-kota santri, kota pondok pesantren. Jumbang ku delok sak tambak beras ku penduduke piro sing jumatan piro. Nggih. Sak Jumbang tu berapa ya ribu atau berapa juta penduduknya.
sak jumat kita dengan tiap-tiap masjid sing jumatan piro, sing jumatan piro. Iku kota santri, durung RRT pak, durung Rusia, durung Eropa. Itu pantas, pantas. Dong, tambah kelas diri mana yang perayaan murid, gitu. Badi khutbah, asal susu khutbah sih, dihitung mungkin ini 40 orang. Masya Allah, tambah beras. Ini sing jumatan ku ngitung di sini, Pak. Sebab yang durung 40 langsung khutbah, iki kudu pindah manhab. Kok kudu ini kan 40, tanggul siji saimane. Pun dikuman pun ngitung mewayai perai. Masya Allah, pada piro penduduk tambah beras ku piro. Jumbang piro. Itu pantas. Aja Nabi tentang adan panjang lebar. Ternyata tanya Nabi, dawuh inilah arju antakunu sulusai ahlil jannah. Saya berharap engkau sekalian umatku besok 2/3 ahli surga. Pakam baru Allahu Akbar. Bapak mulai Nabi Adam terus sampai Nabi Isa terakhir sebelum kanya Nabi Muhammad. Iku besok sak munukai iku ning swarga namung 1/3. Umat kanjeng Nabi niku besok 2/3 ahli surga. Tapi yang ngono 2/3 ahli surga iku hitungan iku yo siji ning swarga 999 ning umate kanjeng Nabi nek ndonga Allahumma aj'alni minal aqallin. Allahumma aj'alni minal aqallin. Ya Allah, jadikan aku tergolong orang yang sedikit. Orang yang sedikit. Cici ada calon. Nek mung sing nyalon ya Allahumma aj'alni minal aqallin. Kanjeng Nabi ku minta dijadikan orang yang tergolong yang sedikit. Mengko sing apeku 999 rakaat satu ke surga. Nggih, kula bapak keterangan dalu niki muga-muga gregah manah kula njenengan anggadhahi satu lagi sifat yang terpuji, sifat khauf, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi hurmatihim wa amikna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na biberkatihim wa dina lahusna bi hurmatihim wa amikna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fit. Rabbi fanfa'na biberkatihim wa dina lahusna bi hurmatihim wa amikna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tanihi fardu'u ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni
astaudi'uka ma'allam tadihi fardut ilayya da'ajati ilayhi falatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tadihi fardut ilayya inda hajati ilaihi wala tunsidihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.